mobil ambulan orang dunekno tapi duit-duitnya mobil ambulan orang muni hampir mangkat tak orang di kemau orang muni orang duit-duit lah iki apa meneh iki mong pirang-pirang iki deng lirik bose ditumpakno brodol cuwili nah iki brodol sik wabi iki jos-jos iki mah iki mah mae padha tumpake brodol walah iki ben ontok Amerika iki ben ontok iki.